Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, iki akeh sing jek durung paham ternyata tentang masalah gitu. Ulan suro karo apa bedane wong Jawa iku ngedepi ulan selo. Sing gak paham iku nang ulan selone lho. Nek ulan suro kan wis umum. Wong Jawa kabeh wis padha ngerti. Lah ulan selo iki akeh sing dah kurang paham. Bahkan nang ulan selo iku wis ditinggalno. Tradisi budaya ulan selo iki ditinggalno. Lah sejatine lho, sejatine apa iku ulan selo? Ulan selo iku ulan gawe nirakati awake dhewe. Ulan selo iku ulan gawe nirakati awake dhewe. Lho, Kang, lah jarene ulan suro iku ulan sakral sing gawe ngungkan gaman lan pusaka awake dhewe. Nah, apa bedane? Ngene lho. Gaman lan pusaka iku kan aku wis ngomong nek gaman lan pusaka iku minangka rasa lan atine sing diungkal ben tambah landhep kan ngono. Lah ati lan rasa iku bisa ndadekno kekuatan sing panjenengan duweni ilmu kanuragan, sing panjenengan duweni ilmu pengasihan lan sapiturute iku panjenengan iku engko dadi landhep, dadi tambah landhep iku ning ulan suro. Lah nek ulan selo kan, ulan selo iku digawe wong biasane lelaku tirakat nglakoni poso mute, poso ngrawat, poso ngebleng lan sapiturute. Biasa dilakoni sampai 30 dina. Ku bedane lho. Lah ulan selo iku tahape iku biasane tahap isik golek keilmuan iku mang. Banjur surone digawe nglandhepno ilmune iku mang, ngono lho. Ku perbedaane. Jadi selo ambek suro iku asline ketergantungan. Cara ngono ana kaitane lah, ana kaitane. Olehne waktu selo, ngungkale waktu suro. Nah iku. Iki akeh sing gak paham, akeh sing gak ngerti selo iku apa gunane. Sebenarnya ulan kabeh ku ana kegunaane lho. Sebenarnya ana kabeh nek dikoreksi, nek dibedah lebih dalam iku ana kegunaane. Iku tradisine wong Jawa jaman leluhurku biyen ku ngono. Lah nek cara mbanterno laku kan. Mbanterno laku istilah iku kepingin ndonga sik ben dongane iku terijabah. Nah, iki akeh sing salah kaprah. Salah kaprahane piye? Wong kepingin ndonga ben dikabulno karo pangeran. Iku ana sing ndongane ning malam satu suro. Ana sing ning wis pokoke ning ulan suro. Nek wong Islam ana ning ulan poso ben cepet dikabulno. Nah, dadi gambarane wong-wong iku donga dikabulno iku tekan bulane utawa dinane. Padahal sejatine sing paling utama dongane panjenengan bakal diijabah iku dongane ana wong loro. Yaiku wong teraniaya karo wong sing suci atine. Batine suci. Iki wong sing pasti bakal diijabah karo pangeran. Ora kok ndelok ulan, ora kok ndelok dina. Nah, ulan karo dina iki faktor pendukungnya. Faktor pendukungnya resik atine menungso iku mang. Lah nek panjenengan atine resik, iku ya jek gurung karuan di ijabah karo pangeran. Durung karuan, gurung secepat iku diijabah. Nek kepingin ibaratnya panjenengan iku kepingin cepet positif diijabah. Lah iku baru dilengkapi dina lan ulan. Nah terus dinane apa Kang? Ulane apa Kang? Dinane sing paling apik ya gawe donga sak dongane iku ya donga wetone. Malam wetone panjenengan ibadhe iso tahajud. Mari tahajud
donga ngono lho. Lah ulane sing apik ya iku mang wis panjenengan terserah, aku gak milih-milihno sura monggo, sela monggo, Ramadan monggo. Wis aku gak milihno. Sing penting nek iso iku mang. Pas wetone panjenengan nek iso. Ku apik. Jadi bulan iki ora dadi prioritas utama. Wong donga diijabah iku duduk prioritas utama. Donga sak donga iku wis ya wis iku kehendake Gusti Kang Maha Kuwasa. Dadi sela iku ngono lho ya. Sela iku mang rata-rata iku digawe ngono ku digawe donga dinunga, kok donga dinunga. Sela iku digawe nirakati awake dhewe dengan cara poso iku mang posone akeh, poso 40 dina 40 bengi kan kadang ono sing ngono kan lho. Wong kejawen-kejawen iku sela. Tapi nek sura iku biasane posone sura iku kadang mek 2 dina 3 dina, ana sing mung sedina. Dadi digawe ngedepi malam satu surane iku mang. Lah tujuane poso iku mang ngresiki jiwa lan raga. Dadi ben engko tirakat waktu malam surane iku ben wis nyampe lah tirakate marang sing maha suci iku mak nyampe. Iku bedane ngungkal ambek golek keilmuan baru diungkal. Dadi ku bang iki akeh lho Lur, aku survei akeh sing gak sepiro paham tentang masalah ulan selo iki akeh doh gak pate paham. Umume encene sura sing dingerteni wong-wong ku mung sura. Sura tok sing disasak. Sura dikira keramat, sura keramat. Padahal selo iki sejatine gawe awake dhewe kan. Selo iki gawe awake dhewe. Dan paham nggih sampai sampeyan nggih. Ya pun sekedhik mawon dulur-dulur nggih penjelasan kula. Wajangan kula niki mugi-mugi panjenengan saged nampa wajangan kula. Baik menawi enten sing nambahi selo niku kangge napa monggo. Pun kula akhiri sampai sakmenten mawon ngapunten sing kathah. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.